Hi, Sophie, ya caranya. Ha! Dipencet foto nih. Aku tulisan so. Seminggu. Tak ajari mak bendang bro mak. Marai nek radang iso-iso marai aku mumet. Iki wis tak pencet iki terus. Ki. Ki sarane ngempak niki piye to kis aku lali. Oh ngene ya, ki wis ki, ngene. Terus. Yo. Guys, yo kan yo belajar yo pelan-pelan yo. Mbak Vidi, salam kenal yo Mbak Vidi. Iya Mbak, emuang tuh ya di rumah sendiri. Aku mang Mak lagi live karo partner doh. Kek partner ini ketepaan ganteng kan? Lah, komen gue ini nih. Vidia, Dinda ini masuk imah, terus langsung tak batalnya toh koncoku mak sing wong yang ganteng kuwi. Nah, terus aku ngundang mak sampean ki wis follow toh. Lah iki piye nek aku ngundang? Piye iki? 10 tahun kemudian lagi kena. Tewas, tewas wis ninggal sing ganteng kuwi ya. Lah iya, kek aku wis sak jam lho mak, sumpah ke jam piro mang kis ya? Ke jam 23.00. Netizen, netizen bodoh ngamuk. Nanti kemperinget aku. Loh, aku nggak ada sungguh jengkiat di kisan. Sampai wong-wongi ngomong ini mak. Wong-wongi ngomong ini. Jane iki iso ora ngono. Dene ngono. Aku terus terang pancen ra iso. Pancen aku gaptek. Lah iya makane nek mang TikTok apa ngono ki sing penting live ngono wis gak gagas apa-apa. Nggo gayeng-gayeng tok dadi tak paham aku pancen. Lah nek mang ki tak nek ngene, guys kalian ki yo gak oleh ngono kuwi jenenge wong tuwa lho kok iso mbok padu, ngejak padu. Kok lah kok wong iki padha emosi. Jane iki maksa iman ing Jawa pura to. Dan arek ngono. Lah aku kan live kuwi. Lah aku gregeten. Nek aku gregeten kok sing delok tak ajak gulut kabeh ngajari dora kelas aku ngono kuwi. Lah, apa jenenge iki, Mak? Nek mangki kan aku wis live, terus sak pateni, terus mlebune ning nggone live sampean to. Tak kip to ge, Mang. Lah, karek nganu tok lho. Ki sing endi to ki ning undang ki? Ki sing endi? Aku ki arep ngomong ki gak iso, Mak. Arep ngomong ki gak iso. Lah kono mau tak kon jelaske to, piye to Mbak Widi kok ya ora jelas-jelaske to. Lah sik liyane wis do emosi. Jane ki iso ra to? Wah, wis angel ya Allah, ngate do ngono kabeh. Sampai-sampai iki ngene. Guys, sing omahe cedhak omahe mak sak iki parane lho iki. Aku kon parane sak iki jane omahe ndi? Sumpah. Tangan kuwi ngampe terwitilen kayak baterainya kuwi wis kelap-kelip sowe ora ndang diundang-undang. Lah padha ae handphoneku ya selak panas. Lah iya, Mak, soleh Mak, iki sing tulisane cincin. Mumpung enek wonge iki tak warai ning kene. Enek. Piye-piye? Soko, enek tulisane cincin to. Oga, iki kan lha ning aku to, Mak. Sing enek tulisane cincin engko dipencet, terus enek tulisan koyo logone pengaturan lho, Mak. Ning pojok kanan, ning dhuwure, ning samping tulisane host live orang yang lain wis dipencet, terus sing izinkan permintaan wis dicentang kabeh, warnane biru ijo kabeh lho. Dicawang kabeh. Ya insyaallah ya. Ngajak. Kabar aku. Loh, aku
gayane les kan ngono to. Iya, guys, engko tak undal kan ngono to. Lah, dilalah. Mak sok iki marah iso ngundang disaru karo ngundang ora iso. Oh iya, biasanya tak kei. Iya ya, nengku ngekei cara iki. Apa? Aku biasanya sik ngurusi bojoku, bojoku agak ono tamu. Walah. Wis bojone iki dadak-dadak minggat pisan. Iku pokoke ngene, Mak. Mak, sesone to nek les. Cincin iki dipencet. Cincinnya dipencet. Heeh. Terus enek tulisan apa tadi? Enek tulisan host live dengan orang lain, terus enek logo pengaturan. Sek dhuwur pojok kanan. Yo, pojok kanan. Ning sampingnya tulisan host live dengan orang lain dipencet. Lah, kuwi kok diizinkan permintaan tulisannya ya, izinkan permintaan dari teman yang disarankan. Kuwi kok dicawangono kabeh wis, Mak, cawangono kabeh. Halo, Om. Aku mangkel om karo bojone sampean. Kaget mau wis sajam kon ngundang ora iso-iso. Gak iso-iso om. Apa jenenge? Tak kon ngundang. Aku wis gemes ta, aku wis ngomel aku ning kene iki. Terus aku wis mlebu ning live masuk Ima, wis nyewawer. Lah ndelalah, ki piye to iki carane? Kapok kok. Wes aku. Iyo. Nanti menggo aku. Terus wong-wong ning kene iki ngene, ngene. Masuk Ima ki asine ra mudeng. Terus masuk Ima ki asine ngene ngene. Aku ning ngene. Sik to, guys. Nggak marahi wong tuwa ki sabar. Tak ada ning ngono. Tak trimo kabeh. Pancen aku ki pancen gak. Naik darah jarene. Ora kowe tok, guys. Aku yo naik darah. Sumpah aku iki yo nek ngajari wong tuwa. Nek ngajari wong tuwa ki gak entuk naik darah, engko dosa kualat, ora? Nah iki lho aku wis yo naik ati yo, Le. Karo Mbak Bindi iki wis puas. Wis do seneng kowe, wis do puas. Itulah, itulah uang rangnya apa? 22.000 ya pada emosi ya, Bik, iso nih. Rp22.000 ini yang dulu ini pada emosi ya, Bik. Rapa-apa ini, Nek, dari emosi. Nek, agak gelut, Nek. Eh, orang tua kan, Nek. Ala sing komen ngene, Mak. Wis, aja percaya karo Mak Soimah ngene iki. Ya bener. Percaya ki karo Gusti Allah. Lah kuwi. Lah yo percaya karo Mak Soimah. Wis ngerti. Iki Mak ya, enek ngene. Ki sik guys moto ku wis blereng apa piye Mak sampean ngomong ngono. Ini, terus ini, guys, kesuki wong tua digek-gek ne, wis motone blereng, mbok kon goleki urung cilik-cilik orang ngesakne. Aku ki nonton tulisan cilik-cilik ki mripatku ki pedes terus banyu kae lho. Bocah-bocah iki cedhek ngerjain wong tua mripatku nganti mendelik nganti meletes kon goleki tulisan cilik-cilik. Kek ditambah deh gini. Mak Soimah ke acting. Terara acting terara yura iso guys. Acting. Jadi Soimah dirasani Irfan Hakim rasa tiktokan jadi nih. Anak dia ada Irfan kok. Oke, enak sih komen ngono, Mak. Apa jenenge? Enak sih komen dirasa di depan hakim paling ngisin deh malah ditokan malian sendiri. Tak dulu kamu gak ditokan, Mak? Ajur, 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 ajur. Ajur. Gelasku pecah, guys. Gelasku pecah. Siapa ya, nih, Mak? Iki karo lantangan-lantangan perang genah ini loh.
sewu lho Edian tenan. Lah ya kuwi isine emosi ki demang aku demang aku demang kan bila sampean lah to Mak. Aku mah bila sampean lah ya Allah. Sumpah. Sampean lah to tak buka ning gone kene, tak buka di kene. Lah, aku buka. Aku mlebu ning ngono. Piye to ki? Kok geding aku. Jadi yo nek sinau iso, cuman aku yo ana sithik acting-e lah, ana sithik